Kron diaturi munggah diluk Mergo penjare Pak Mujiono ki ya pecintane Mbah Sukron Suwondo. Rawuh. Ya rawuh. Lah mula niki lak nggih ngalah berkah. Ya. Mbah De Sukron. Lenggam kok malah saya barokahipun saya luar biasa. Nggih, monggo Mbah Haji Dherekaken Sukron ngagem Suwondo napa? warang tindak wonten panggungan. Turup. Turup. Alhamdulillah. Mbah De Lojo yang menelurkan saya Ki Anom Dujo Kangko dadi dalang alhamdulillah ki ya beliaunya. nggih niki lho. Dan saya mengingatkan untuk warga masyarakat Klepon jangan lupa 2024 pilih Ki Haji Sukron Suwondo Partai Hanuman. Apa Mbah aku rayaan. Kok iso nyaloke Partai Hanuman? Pangapunten anu Mbah De. Hanuman ki apa? Hanuman ki Partai Hanuman ki hati nurani seniman. Oh iya. Kuwi logone piye kuwi? Logone gunungan. Pak Dewan, kayak Pak Dewan. Rayaan lho. Pak Dewan. Masuk. Cilikmu mbiyen sing ngomong ya Mbah De rumangsamu bektimu kuwi lho. Apa ana sing beda to, Mas? Nggih, beda. Celana kegedean lho Mbah De niki. Kegedean raimu kuwi. Kabeh wis diukur to nggon weteng nggon dengkul nggon Celelekan sikil. bocah niku Mbah De. Kegedean. Tapi saestu Mas. Dalang sak Indonesia kuwi ora iki tinggali bapak iki. Nggih. Dalang sak Indonesia kuwi ora ono dalang sugih kecuali Mbah De Haji Sukron Suwondo. Kok saged ngoten Lho, Aja tenan. ngono, Lho aja niki saestu niki. Mas, aja Lho, nek ngono. jenengan ki nun sewu. Aku wong Blitar lho, Mas. Lho nggih. Kene Klepon Sida Dadi Garum ki ya Kyai Blitar. Yona. Piyayi kene kabeh ya ngerti. Nah, nggih. Aja kok umbulne ngono. Mboten, tapi saestu jenengan nika salah satu dalang paling sugih di sak Indonesia. Kok sampean ngerti apa? Bukti? Alah, lek trimo Mas Cahyo lho, dalang kondang laris sak ngono. Paling tamane mek gasipu cilik. Nggih, nggih. Mas Kangko tak ndengi Wis live pendopo ya? streaming IG pendopo ya cilik. Mbah De Sukron Suwondo ki tamane ombone iki lho. 110 musuh 90. Lho. Mbah De tamane. Ngarep omah to? Ngarep omah. Kayak gak lapangan to kayak. Kayak lapangan desa lho nyuk-munyuk. Pengen tak dilatih raimu. Potonganmu ya, lapangan ana desa. Lho, senes tamane jenengan Mbah De. Lah. Tak kira tamane jenengan. Kowe jan kaya jenate gerangamu mbiyen rumah saku. Wong paling daki Kirang sampean aku. cilik ki mbiyen ya dipuk-puk karo Mbah De. Iya. Paling tidak iya. Mbah De tindak ana ing Setinggil Agung ki mbok dijunjung. Wah. Ngono lho, kiai sepuh kok ora. Iki pancen polomu iki polo kirek lho. Lek pancen ngerti dijunjung itu sih diajeni. Nah, gitu lho. Diajeni iki lek jase sak niki ya 350. Anu ketoke anu malah sepel iki. Ngene. Ora kok 350 ngono. Ya ora oleh tak rumasane iki. Takono karo ibu lho iso 350. Diajeni. Ki tegese dihormati. Peh, nemen tenan iki. Maksudnya ki lek bapak karo kowe lek sepuh bapak to. Bapak ki wedenono lho. Masyaallah. Ngene. Kowe ki ora celintisan. Aduh. Ngene lho. Pangapunten nggih Mbah De. Aku iso lara neh lho katur ngono. La ilaha illallah. Astagfirullah. Kula wakil saking Mas nyuwun pangapunten. Pripun? Maksudnya ki ora kok terus ngene Mbok Deni terus ben gila mboten. Tapi ya. Mbah De ki melu sampean ki iso ngrasake. Loh, bojoku ora tau tak ngrasakne Mbah De iki kok. Mas teh sampean iso mangku. Mbah purul iki Mbah De. Alah, boh wis ngono. Gua Mbah De penyan sing ngatasi Pak mawon. Dewan, monggo Pak Dewan. Partaiku ki senengane wong wedok. Napa Mbah De?
Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Oh, saya berarti itu. Singkatane sing rung cethuk. Dalam Partai Ekonomi Lemah Indonesia, singkatane sing rung cethuk. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Berarti Singkatane rung cethuk, lambange ya rung cethuk. niku enten pun pedhok niki kula. Piye? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Akeh Niku singkatane PELEM. Gambare Aku tak medun ae lho. Aku lara neh lho kok atur ngono kowe. Aku rene golek waras kok malah kok serang kaya ngono. gambare menika gunting. Gunting. Hubungane apa ora gunting? Loh, lah nggo ketok manuk. La ilaha illallah. Mbah De sehat nggih, Mbah De nggih. Alhamdulillah. Monggo, Pak Sirku Ridwan. sehat, sirku. nggih kedah sehat lah mangke ingkang nenggani Mas Kangko, Mas Cahyo sinten kula napa sinten. Nggih. Panjenengan gantosipun bapak kula lho Mbah Nggih, Dik. Mbah De. Saestu. Saestu. Saben enten napa sing kula sendeni nggih panjenengan. Kula niku lek sambat nggih, sing Sambat. sambat nggih Umi. Nah, Nah iya. Sing pas kuwi ya Jo Klitik karo Jo Sukron. Iki jane modar ae lowongan ngono lho. Ngengkele ya ora jamak-jamak kok ngono kok. Ya bapakmu iso kok pangan iki semalan. Wis ora enek pangan karo bapake ora tau nyekar, ora barang, ora ndongakne. lah ke nyekar pripun to Mbah Dik? Wong nyekar mau klentu kok penjan. Nyekar lu klentu. Klaru piye ta, Cak? Lah pripun jajal dek wingi tenggene kelumpu niku. Hah? Nyekar niku bengi-bengi wangsul king nggene Jepara to, Ah. King riki jam 2. Heeh. Lah nyekar niku lah kok niku ngomong kowe ning mburi wae ora ngerti. Basa teng ngarep dhewe lah kok nangis guguk nika Mbah De. Waduh Pak, sepurane sura aku ya ora iso ngresiki, sura ora iso nyekar sampeyan. Basa kula senteri gawe sentala. Heeh. Lah kok nek kula delok ngeten iki sing ditangisi sapa ki? Bengi jam 2 lho Mas. Ah iya. Kok batiku leh nangis guguk. Ah. Lah sing ditangisi dudu jenenge bapak. Lah jenenge sapa? Jenenge Surati ngono kuwi. Maesane lah terus kula seneni Piye to to, Jane? Mbak. Iki sing mbok tangisi Surati. Bapak ning mburimu ki lho aku ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Apa? Pak iki anggere jam 2 isuk, iki gendak naro Surati. Wong Mbah De iki lho sing ngancam. Mbah De iki combene kok. Kok ya lemu kebangetan temen nemu. Aku kok katut-katutne dosamu kok ngono kuwi. Pripun Mbah De? Wis ora. Saene lak Kudune sing Panjen sedaya nu lak mlampah. Lampahipun medal lak ngeten iki. Nggih, Mbah De. Lah nggih. aku kok meteng. Suwi. Aku ki lekas waras iso malah kok lindhe kok ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim. Monggo kula mboten gojek. Pun monggo panjenengan Mbah. Jauh ganggu Mbah De apa yang ngendikan. Monggo paling dalam Mbah De. Iki rumah sangu bapakmu kaya urip neh, aku nyawang kowe iki bapakmu kaya urip neh. Kula lek ninggalin jenengan kaya sehat neh. Amin, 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 amin. Lek sehat aja kemelinti. Tak tuwaku lambemu. Kok kudune dongane sing apik ora kemliti. Barang sehat dulu-dulu marani ibuke ae. Are nek jadah apa ora har. Nemen tenan. Ora sia-sia. Kowe iki nemen tenan. Niki lho, mbok yo pangucaping tembung ki mbok sing bekti karo Kyai Sepuh ngono nyabot Wis to. Lek kok kemlinting kapan to? Kowe apa tau urus to? Aku itu karo ibu piye ngono kuwi karo nggen daerah sing ngene Karangjati kono ki piye wong kuwi ya tanggaku. Ibumu ki ning desaku. Ajal takono ibumu aku ki piye ngono kuwi mesti. Lah kemelinti ndadak sepaton berarti nopo. Raimu kaya kirek. Lah iki jas ngene iki pantes mrengeng sepaton barang to. Kok kaya nom-noman masalah. Potonganmu. Lah kowe iki ora ero to. Aku iya tilas lurah ngono kuwi. Nah, iki lho. Ngono kuwi. Iki lho. Sampe Kok iki sing kentroki kowe kuwi. Lho macak utuh Jas-jasan kok bener full dress iso malah kok anggap kaya wong 8-7 rumangsamu. Kok bareng dawa berarti. Kok bareng dawa berarti kok. Kowe keuangan kalian jenengan saestu. Ngaliya kono matamu. Aku risih kok uleng-uleng kok ngono kuwi. niku pae iso sing gilani. Golekane sing tuwek-tuwek.
Nah iya, golek sing tuwek-tuwek sing malah mbayar. Sing malah mbayar nek kon dapure cikalane kok kono modele angger wis jaya ngono isuk ning becak wis ngenteni, wis mapak ngono. Heeh, dulure Gusti Adi. Kok ngono. Jenengan Mas Pak Tantoh. Heeh, sijine sepira Mas? Loh, sijine gamelan iki lho. Kowe awor gamelan ket bayi pun diwoni sijine ndak genah ngono iki njaluk didupak raimu kowe. Tintingane siji. Kowe arep ngentahi aku kowe iki. urung waras sampe dupak barang. Ora kemlinthi apa ya mungkin ngene. Sungkem kula mawantu-wantu konjuk jengatika. Hai sinuwun Gusti kula Prabu Brawijaya. Ora dadi mangopo. Hei. Batas kok iso. Ketoprakne ngene iki. Lha iki dilulu malah mbok imbangi lho kok iso. Wangsane kok ora anu kewuh apa piye ngono. Kangen to jenengan kali kula. Nemen. Iki nek ratu kok malah lenggahane aku sing bekti. Duh Kanjeng Sinuwun Surahadi Lawe ingkang wonten Tuban. Menika ketoprak boyo budaya menika. Jane ya lucu lho wong loro iki. Ngeten iki lho, Mbah. Ki kok Mas yo. Tombone sehat ini. Engko paling ora awake dhewe ya mesti sumbangsih mampir dalem Purworejo. Ya ngawur ya. Nek awake dhewe kan ora tek rame. Kowe nek Mbah De kan rada lucu. Mengke kula tambahi 500 nggih Mbah De nggih. Lah lingguh nyapa Mbah De. Kok iki ramesane Mas Kangko Mbak Dewi sing nambani Mas Kangko Mbak Dewi nyang Solo. Nganti kena nggih mlaku bareng dan urung cetha banget iki pancen tangan mbiyen diserang ning Solo tangan-tangan kudu marise kali dokter Igor terus kaki kanan iki ya urung patek pulih banget Mas Kangkau karo Mbak Dewi berusaha untuk warase iki memulihkan iki wis kena iki gerak sikil ya wis kena nggih mlaku berarti sikil urip tangan urip terus enek mbiyen sing yo melu mati pisan karepe ngono. Ning sakniki nggih pun saged urip. Ngeten ben ketok bentang urip kula terapine, kula kerep kula demoki. Kowe engko ditonyo karo ibumu. Kuwi le demoki khusus. Tintingane setunggal nggih, Pak. Tandha syukur mring ngarsa Ilahi. Ngopo? Kok mlayu ngopo? Kaget aku. Kang minulya Bapa Mujiyana kunjuk mring ngarsa dewane ngrawuhke sija kluthuk njero disambung klawan klitik Ora maca lho iki. angrengga iki padha ae ku ya melu ganggu dalange bareng iki kene mikir kaya Asli niku nggih ora trima. Jenengan bawa ora trima. direngga dalang kangko krawitan sik timur sing ngendang ganti ya Gantos. Nggih, menika sing pengendang utama nembe dateng Malaysia, Pak. Nah, menika pengendang kedua Mas Guru, pengendang ketiga Mas Kasih ning mengke nggih maju teng mriki. Mengke bagian Kasih niku bagian bar limbuan. Mengke bagian bar Lacep Kayon mengke Mas Bowo. Bar Lacep Kayon. Pengendangipun tugas daerah mewakili budaya lah tindak wonten Malaysia. Menika ngendangi Upin Ipin. Ndasmu iki lho Mas. Nggih dawuh. Wiyaga iki nek pancen weton pawiyatan luhur ya. Nggih. Iki nun sewu. Pripun Mbah De? Penyakite kae diucut ki panggah penak. Penyakite kalau diucut panggah penak nu tegese mbuh kepiye leh maune mbonang cilik ngono iki ngendang ya penak. Maune meking nyatane gender ya kepenak. Modele Solo lak ngono kuwi. Ora kena disepeleke peh bonang cilik. Lah bonang cilik malah disiki kepara
nyuling ya apik. Nggih. Lenggene dhewe kan patok bangrong. Mesti nek pembonang peking ya peking. Nggenku enek penyaron ngene ndak kelem dilih. Nguyuh bareng tabuhe digawa, Mas. Kentuk. Enek Mas ngono kuwi biyen. Saking Oh, wedi lek digenteni kancane ngono. Ah, wedi digenteni kancane tabuhe digawa nguyuh. Saking leh ambisi kaya ngoten. Nah iya. Muga-muga kasembadan gelar syukuran tanpa beda wayah mijil putu lahir. Dah. Kakung apa putri Mas? Napa? Putri. Putri Mbak Kong. Kinanti Larasati. Nulya mijil wanita cirine Mas. Cirine ndak oleh dibaleni. Pripun Mbak Kong? Nek dibaleni pripun? Ya ndak cetha ngono. Lali. Catetane kan ya ilang. Lampah nggih. Kaya ngono kuwi lho. Lap ngono kuwi. Seniman handal ngoten. Iya, kaya kowe pokoke. Niki bukune pun bek lho Mas, jenengan paringi to. Nek Jawa mengke wangkah ngono ae. Biyen lak ngono kuwi to, paitane. Kowe kelingan ora ngono kuwi. Gesik-gesik endo terus. Iki engko terus sing ganggu apa iki engko lah. Iki kabeh kok mek bodho mangan ae terus ndak gelem bayar ki piye? Mengke. Ngono kuwi. Iki saiki mulya banget. Amin. Angsal berkah panjenengan. Amin. Badhe. Suara suling Aku mandang suarane. Doa kulit Renlakan trongka Riko suling Sigra kendangane sekaripun Mbak. Gamelan Mas. Gamelan. Clongceng clongceng. Ombak. Sar. Ayo Bu. Suara suling. Rengakan trongka Sipon suling Sigra kendangane Alhamdulillah. Amin. Spontanitas Mas Gluduk Mas Lidik. Nggih, Mbah. Sampeyan iki yoga dadi Dwija Laras panjenengan di sembranane Ngeten. langsung lap ngono dadi lan kepenake. Nggih leres. Panjenengan langsung improve gampang suling nggih saged. Niki diimprove mulai nggih saged lho. Apa? Deter kae mulo walayangane warna-warna dapuane deter kae mulo walayangane warna-warna pulasane Obat becike aku kaya kupu lan satane sakutar kolan kengken kae motore mabur jajan sembrani aja nyangkut bareng wae dimen awet ora padha benange lelelo
Slering. Medun sithik, medun. Ya wis. Suarane iki lho sing medun. Larase iki lho kedhuwuran. Oh iya. Kegeden. Tak jejeli sepatu ndasmu. Mone cocokno karo cagake ngono. Cangkemmu dicocokne karo cagak. Bundas no Mbah De. Wis angel dijak gunung. No, ayo. Sampun. Mo nempat mo loro ji. Nek wingi kula tomboki ra metu kok. Lah, Iki notasi astagfirullahaladzim. notasi yo tombok iki lho. Aduh, wis angel. Iki mbaji lho kok iso mbok jak omongan nomor iki kok iso. Ora, Mbah Ji ra tau tombok titip kerep. Meh, kowe iki aja jatone namaku. Pengumuman ya. Tak kandhani, Jo. Tanggal 16 Agustus aku rene. Ngene dalem jenenge asmane padha karo aku, Mas. Nggih. Pak Wondo. Wonten mriki kok Pengaosan. Pengajian. Nggih, nggih. Anu damel dagelan Mbah. Wong ngaji lagi dagelan. Aku orang karuan alang ujure nggawa dagelan. Rumah samu ki piye. Aku janji ya demen ya. Jo, ngaji dagelan. Ya sali kok. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para ing sami rawuh ing kawinatu pakurmatan. Alhamdulillah kula sukron suwanda dalu menika saged mbekta celeng kalih ingkang badhe tumut-tumut ngregengaken. Piye gelo apa piye? Nggih gelo, mosok pengawasan kok beto tambul. Aku malah ra ngerti lek kuwi kena nggih tambul. Sing bedhug le guyu nganti bater. Guyu wong niku sing kerep tuku sekilo kalih kula. Kaya popo lan Dwijo Laras niki saged kompak nih mergo kebersamaan Bapak. Menawi panjenengan pas ngasta pas ndalang ngoten nek ketoke ngesti budaya niku ya gone mboten sah ngesti budaya jenengan ditabuhi karo Dwijo Laras komplit nenten terus pundi Pak? Marmo ya kliwat. Nggih. Lah yaga kuwi sing separo wayah ditahlilne. Kene ya enek yagaku sing klepon kene ya enek ku ya wayah di la ilaha illallah. Ning lak nika lak bekti ali panjenengan nderekke terus to, Kung. Iya. Lah nggih. Ning nek panjenengan nuwun sewu lho. Bales budi kalian Mbah De menika mboten klentu, Mas. Umpama kok bapak kula nu tesik sugeng ngoten kula nggih mesti kados panjenengan. Mesti kula mulyake. Ya. Wis, nek perkara mulyane wong tuwa, Mas Kanggo sampean mesti eling. Wijang gonjang sing dari sampean adik sampean yoyok. Nggih. Masyaallah. Ngetoprak. Ngetoprak iki jan cah loro ki mulyane wong tuwane tenan. Jo lega dimulyakne cah loro, diumbulne derajate. Cuangkeme disepak ngangge sikile cah loro. Langsung untune loro iki cepet. Beh, luar biasa. Nah, Mas Jolego ki mubeng golek anduk nggih nglapi cangkeme guweti ndlewer. Ngono ki ya ndak nesu ndak barang. Lah niku lho, wong tuwa niku dilarani sik tetep nrimo. Ning sok kalau anak yen dilarani mesti ndang gampang gelo. Nggih to, Kung? Sing dupak iki panggah nyuwakil ngono mongko dupak cangkeme bapak panggah nyakil. Sing nyakil ya ning kene wonge. Wonge teko. Teko. Ambok ndang duding wis merongos ning kene iki lho. Nika sing jenengan nyemoni. Sing ngongkon ya Mbah De wong tuwa. Lah sing dalangi yo kene kok iso. Lah iya. Nggih Mbah De, sehat selalu jenengan. Nggih, Mugi-mugi panjang yuswa, saged ngomong anak lan putu. Amin. Ningali jam to Mbah De? Ono duwe kok tak. Oh, jam mati digawa. Rai masuk iku ora iso urip lagi lho obah iki lho. Iki lho obah iki lho, Jo. Wong anak bapake dalang kondang ngomong sok jame mati digawe. Otomatis tidak pakai batu. Oh, tidak pakai batu gundul muket nomor 7:30 Iki pancen digerakke nek gerak obah. Ngono nek karena Mbah De lak ket mau sok meneng wae mendel wae lak ya ora obah. Ngono lho. Piye? Kurang piye? Bagus. Ganteng. Karo aku pancen ya murang toto.
Saestu saniki ganteng. Kaduane kurang duga. Saestu ganteng ganteng iki Mbah Dik. Kirek kurang prawira. Ngadep marang awak mami. Nanantang marang jening wang apa sira rangkep katri. Nyawanira sayakti ke maju mumpung durung palastra sia-sia rawurung tumekeng pati eja kluthuk rawurung dadi kuwandha sinom. Yo jawaban. Lho. Kok jawabe ngono tok iki lho. Iki jaman ketoprak ki antang-antangan ya sok ngangge Kirek sira. lho iso wis ngono kuwi wong kirek. Nyumbar iki saket-cekel ning cangkem. Wis apa ae, apa ndas apa mata wong sumbar butuh menang. Kula benjing belajar sinau ngene jenenge Mbah Dik nggih. Sinau. Sapa? Kula Nyanti. dalem jenengan rikono. Ora oleh aja. Alah pas dhewe Ora iso. asine ora perkara mau belajar iki dilek umi ketut. Kaya gandeng-gandeng kok. Cangkemmu kaya linggis. Elak. Berkah mbade anggenipun rawuh Mas. Ngoten. Nggih, nggih. Ingkang wigati nek gimanwun dhateng Mbah Dik Sukron Suwanda Nggih. bahwasanya monggo ndedonga sarengan siji Pak Mujiono sing keloro warga masyarakat Klepon sehat selalu Pak Mujiono muga-muga awet anggone momong anak putu lan muga-muga Mbah Dik Sukron Suwanda paringi panjang yuswa lan sehat salamiyo. Nggih. Termasuk sing padha mresani. Nggih, Mbak Dik. Muga-muga le bebrayan diparingi tentrem. Amin. Titikane keluarga tentrem ki mek telu. Napa Mbah Dik? Apa kuwi bakul apa Kang Jo, Kang Rin, Kang Jan, Kang Min, Yujah Yurah Yutun Yunah kabeh pejabat atau masyarakat. Nggih. Mesti tentrem pokok telu Napa dicekel. Mbah Dik napa Mbah Dik? Siji aja ngitung kayane tanggamu. Nomor kalih. Nomor kalih aja tukar padu. 3. Nomor 3 pokok wong wedoke kerep nyekel duit akeh. Insyaallah tentrem. Betul, Bu? Halo. Siji aja ngitung bandane tanggamu. Kayane tanggamu. Tegese aja duwe rasa iri lan dengki. Betul. Loro Aja tukar padu. Tegese kudu rukun nyawiji dadi siji. ora seneng paduda. Sing ketelu Nomor 3 pokok wong wedoke kerep nyekel duit akeh. Berarti wong lanang kudu ngwehi kaya sing akeh. Berarti wong lanang sebagai presiden rumah tangga kudu nyambut gawe dimen oleh kaya akeh dienggo nyupuki keluarga. Contone Pak Muji. Pak Mujiono menika. Nggih. Waduh. Dadi 3 niku kedadepun cekel nggih. Nggih. Kong. Nek pengen tentrem ya kuwi. Iki lho nek aku mesti biuk kok. Kula ni ngendalu ngeten iki. Nun sewu Mas Kang. Ya. Ora tau sok ndang buka amplop lung ning bojo. Ya kudu ngono no padha aku no. Nah, benjenengan mesti lung teng Lung. bojo. Mas Luduk Aku langsung ngelung ning BRI. ning BRI iki lho kok iso. Aku nyaur Ning utang. bojo kok iso. Nyaur utang. Dadi Wong lawak kondang kok ndek utang iki lah. lho nggo semangat Mbah Dik. Oh, nggih semangat. Nggih. Ngaten nggih. Mbah Dik. Nggih. Paling dawuh menapa? Sampun. Lah, nuwun. Benjing jam 09.00 kula kedah teng Binangun. Oh, pengaosan. Heeh, lah arep nyapa bareng gremo. Oh, ora tau bener. Lah malah iki wong jelas. Ora sakok takone pengaosan ngono. Mbah iki lek ngasta nun 1000 ringgit lak ya wis krana yuswa ya sik pemulihan dalam kesehatan. Mula isone leh ngatur iki ya tetep pengaosan, pengajian. Ngono ki ngerti ora usah mbok takoni ngono lho. Ya. Ngoten. Nanti Karangrejo kono barang wis ngerti. Iki. Mbah Sukron ngaji ngerti Karang ini bar kono lak Karangrejo mriko. Nggih. Mangke sunatanipun putranipun Mas Jok Kluthuk panjenengan diaturi iya pengajian to Mas. Lakon nyunat. Loh, Lah, kowe kok tak coba kok aku kon nyunat ki, aku dudu dukun sunat kok kon nyunat. Iya lho. tegesipun kan nunggoni Nggih, panake nunggoni, Mas Kluthuk nunggoni. nule. Tak tunggonan. Nggih. Mbah Nun nggih Tapi Mbah bangun, Mbah Dik. Dik. Sehat selalu, panjang yuswa panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam, Mbak